Hai pemirsa, piye to jan? Jan iki piye glogok jaran kok. Rah yo glogok jaran. Aku ki jan iki yo wis cantik. Aku jan iki lek dijak becek iki aku juga pantes. Gini. Halo, apa kabar? Kembali lagi di dunia goib. Kayak aku hari ini kok junuh ya. Isu iki koyo piye ngono saenemi. Koyo wagu ngono. Ya, mbok nyapa? Janjane saenem ki ora payu ngapain to, Bes? Sakjane. Aku itu seksi yo wis, ayu yo wis ya to. Montok yo wis ya to. Tobrutku yo gede. Lek dimut cangkemmu muncu-muncu. Kok jek ora payu? Nyapa kok jek ora payu, Wis dapurane koyo guru ngene. Guru kongkek. Kayak guru kongkek ngene. Aku iki dijak becek buwuh ya pantes, dijak nang samongan ya pantes. Saenem iki dijak nang kondangan apapun pantes. Di lumah nih ya bokonge ora nganu ya to. Jeru. Terus dijengkingne bokonge ya gede ya to. Ngiancek-ancek ya kenek. Aja mok ngiancek benakne lampu tapi. Terus saenem iki lek di plekekne ya sweksi ya. Ondol-ondolmu mesti jepat-jepat, ora mungkin ora. Ya toh. Kok jek ora payu ki piye to, Bolo? Piye kok ora payu? Terus aku ki kok rene wong lanangan gelem gitu. Tapi garis bawahi. Saenem tidak pernah ngomong komitmen lagi. Saenem persetan dengan komitmen. Nah, tirakatku itu membukakan motoku yang sedang ficak kemarin gitu. Jadi aku ngerti nek wong sing ngomong aku ki wegah komitmen mergone aku gini. Dia iki sedang banyak wanita koyo kepayon gitu loh. Aku tuh jadi ngerti, bukan aku nggak ngerti. Cuman aku sebenarnya bodoh amat. Sebenarnya aku itu bodoh amat. Mungkin kemarin ya mungkin mergo aku didik-didik di rasa lah. Cuman dari berjalannya waktu aku ini belajar mempelajari sifat seseorang. Oh, wong iki gak gelem karo aku, ternyata masih banyak pilihan. Terus banyak seleksi. Di sini saya garis bawahi, saya mundur dari seleksi itu, saya nggak mau diseleksi. Karena apa? Saya sudah perfect. Ngapain aku harus ikut andil di seleksi? Emangnya arep melok kontestan nyanyi nang Indosiar? Lek kuwi diseleksi ndak apa-apa. Gitu. Karena suaranya Sainem kadang nggak ngalor, nggak ngedel gitu. Jadi nek seleksi masalah perkontilan gitu, periclikan gitu, perkumpulanmu, saya tidak mau. Lek mek trimo celeh gedhi, wakeh sing duwe. Hai pemirsa, apa rumah samawi wong lugu ngono. Aku wong mendhu ngono, Ya memang aku ora pernah icip-icip sing gedhi, mergo wedi rusak. Gitu. Cuman nek kowe sok ganteng gitu, sok kepayon, tidak berlaku di hadapanku. Ingat Tuhan, ya ingat Tuhan. Jadi sing karo gelem karo saenem ki tentunya wong sing fun, ngerti sing fun, sing lucu, sing humoris, romantis, penyayang, yang ya menyayangiku, wong dia cemburu, memperjuangkanku, ingin memilikiku. Orang mek perjuangan tok tanpa modal, nggak mek perjuangan tok tanpa duit, tidak. Nek kalian ndak punya duit memperjuangkan saenem bosok. Engko tak kon ngisi bensin 300.000 gregesi. Nek kalian ndak punya yo saiki ojo bangga sing nang rantau ya. Sing nang rantau kowe punya gaji bensasi, oke kowe kemblelet. Di saat kamu pulang ke Indonesia, kon ndak duwe apa-apa. Iso ora nyambut gawe di Indonesia. Engko sananu sak wulan 2 wulan gaji oke. Ketambahan koyo no celengan. Selepas itu kudu dipikir no kalian nek ndak duwe bisnis bosok. Jadi saenem ora payu. Ya ben. Mending ora payu daripada kawin cerai, gagal nikah lagi dan gagal nikah lagi. Aku semakin kesini lek arep cilik milih ae. Arep rabine koyo males. Aku males ya po. Males takut kecewa lagi, terluka lagi, males menjaga hati, males menjaga laki-laki, males terkekang, males dan segalanya. Jadi saya nunggu
pertimbangannya banyak lah arep nikah sebenarnya. Terus kriteria cowok itu juga tak mudah, nggak mudah karena saingan yang terdahulu nek mantanku itu lebih tinggi, terus aku untuk bojo levelnya lebih rendah, aku mesti dikeploki nang kakungku, mesti diguyu-guyu, daripada aku dibojo dihina-hina diguyu-guyu, mending aku nggak duwe bojo. Jadi ndak jaga hati ya kan. Jadi ya semuanya belum kucurut, saya nonton kucurut sampai waras, waras itu menyiksa hati dan utak batin, mengecewakan dada dan silit. Penting kan doca.